dikongkon ninggal ngene iki. Aku dikongkon ninggal iki, Mang. Aku iki karo Gusti Allah diperintah dadi wong Jawa. Perintah Allah. Aku tidak akan berani melanggar Allah. Aku bukan orang Arab. Aku orang Jawa. Cuk. Belum sehat saat lagi mbak, cuman kita sekat halangan seketik-seketik mungkin ini ujian pulau mbak sing kulo lewati yang baik datang putune mungkin yang sama kegiatan saking singgal pesan hari ini selamat. Nggih. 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 Nggih, benda wingi nggih pun dawuh kula kan niatnya awak. Nggih. Nggih, Mas. Nggih, Mas. Matur nuwun bae sampun purun maringi kula emot, kula selalu waspada. Ya nek mboten bae wau dalu maringi wisik kula kan nilai nek rezeki insyaallah, Mbak. Kula bakal ngulon nepati janji kula, Mbak. Nggih. Kula nggih pun pengin mriko, nggih kepengin kepanggih sejarah kita. Nggih. Nggih. Nggih, Mbak. Kula mesti tuki mriko, Mbak. Jenengan kan nggih piyambak semerep kadang kula pripun. Mangke nek anu kula mboten usah sampeyan pun tuki mriko, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih. Nggih, Mbak. Nggih putune yen lepas nggih nyuwun pangapura nggih, Mbak. Putune tesih kathah pengen dimomong kalih Mbak senajan beda alam. Nggih matur suwun pun maringi putune, Mbak. Saged kula ginakaken damel tetulung. Nggih. Sabar tenanan. Ya niki kerusakan. Padha kaya aku yo. Padha kaya cuayo. Kuwi nek harus padha ngono. Nggih, Mbak, nggih. Paham kula. Ya to tiyang niku kan kanggonan lepat niku lali mesti. Nggih nek enten laline putune dimut terus mu. Ya nek kowe kok berame nek aku pangakape. Nggih. Nggih, jenengan nggih pun tunggal rasa kalih Mbah Nur. Yo, padhe sakral aja. Nggih, makane kula pun paham. Nek Gusti Pangeran ki aduh nyawi iki. Dinane gampang angkat ditemoni ngono. Nggih. Nggih. Makane. Nggih, kula mbek tambah nyuwun pangestu niki dinten niki kula punjer-punjere badhe kula timbali atau purun wasadane. Yo ngene yo.
Lah nggih. Kula intine kula jak omong apik-apik, Mbak. Yen tok purun. Sing kersane kula mboten kesalahan, ngoten. Terus napa maksude kok nggih kaya ngeten? Nggih. Pun kula pikir. Nah, baik kan pun semeret atine kula kaya napa. Nggih. Makanya kan kula selalu ngelekne Mbah, tapi wangen. Kula ki lagi niki kok ketemu tiyang sing mboten anu. Benteran, Mbah? Mbah benteran. Kopi. Mboten napa-napa, yen kula saged maringi kula paringi kok, Mbah. Nggih. Wong bae mawon nek dugi mawon nggih Mbah Mikul nggih kula paringi pinang. Wong bae seneng pinang. Malah pas boten enten kula nggih nemen mawon. Nggih, Mbah. Tapi putune sing mboten lega lek ora nek napa sing di nganu kalih bae. Wong kula niku ibarate sowan nggih. Nggih. Nggih, Mbah. Ya matur suwun bae ngamping kula terus. Kula nggih tetep mboten supe kalih janji kula sing bakal manggi jenengan kok. Mun kula niku nggih pun kuwingen mriko nggih kepengin panggih Mbah Senen barang. Mbah iki mau ngarep-ngarep kok. Mungkin Mbah kersane njujukne tenggene jenengan. Mbah bentarane tunjukin lho, Mbah. Monggo. Kabare Mbah Putri pripun? Ya ngapunten winginane sing panjenengan paringi sing bligir nika kula damel Mbah Pepes. Nggih. Nggih. Nggih kula gunakne nggih kula. Nggih, Mbah. Wong niku namung kula damel tameng nggih iki lek mboten kepeksa nggih mboten kula suwun. Nggih. Yen napa-napa nggih, Mbah. Nggih. Jenengan kan pun semeret atine kula kepriyen. Kula iki yang mboten tega, nggih tetep selalu ningali napa sadèrèngé kula bertindak. Wong kula niku lek dereng kelaran mboten bales, Mbah. Yang setri napa? Salah. Anu, sono iki kireng, Mbah. Romo kula, Mbah. Nah, Mau balik Pak Eko? salah.
sae napa pun. Aku ya aku ora ngerti aku. Kami romo kula teng mriki ya. Saking itu apa Lah, lagi? apa bapak dia? Bapak ini gitu loh. Itu. Nggih. Napa sing diparani sederek kula Napa enjing mau bapak enggak? Cokro Binondo? Nggih. Cokro Binondo. Apa disandani bae? Oh. Niki syarat. Nggih, pun kula condro niki. Siang wau ngantem Niki kula condro lan niki mantun niki. yang udah salah pola diatur Kula niku. tarutane. Mbak, kilen kula gang setunggal niku lho, Mbak. Iya, yang setri kula kene. Kayaknya sing aku ora kenal iki. Kota itu kongkonan lho. Tapi hati api. Senas barangnya yang Surakendo. Tuh. Terus niku, Mbak. Sing siang wau. Oh, ini coba hilang. Pak kita ya. Orang wani nyedek kok. Orang wani nyedek. Tapi becet napa awan, Mas? Nak menurut jenengan. Belum nyedek kok. Belum nyedek aku. Belum nyedek aku gak kawin bocah iki kan ya api. Nggih. Emang kali. Berarti Allah, Mas. Lah ya kan nyedek aku kan berarti ya api. Jenengan tinggal mboten nyadar. Pada ngomong kali kula. Nggih. Nggih, Pak, nggih. Sing penting sae mboten napa-napa. Kula nggih tetep waspada. Sekiranya api. Yang betul nanti pembayar. Nggih. Leres niku. Penting tujuan sae monggo. Napa padhe rumah kula. Atase kok ada rumah kula to, Mbak? Satu beda yang berlaku sama aku ya toh. Nggih. Kayak pencet diopeni. Bilang nanti kuat. Nggih. Aku sama aku tidak apa-apa. Ya toh. Bimbangnya mesti pencet. Nggih, Mbak. Leres. Tiang niku sing sak dermo nandur. Ya. Nandur nggih ngunduh. Misalnya kula nyuwun tulung nih, Mbak. Dengan rencana njogo sebang bayi kula niku kersane aman, boten enten larangan. Mas ngono kuwi cuma takut niku wis. Jadi Nggih. kewajibane wis. Nggih, matur nuwun, Mbak. Kewajibane sing kumpul iki wis dadi kewajibane wis. Nggih, matur nuwun, Mbak. Sabarane. Iya. Nggih. Ngono kuwi ana wis cuma takut niku wis. Nggih. Kewajibane wis. Nggih. Keluar. Iya. Ya ngene ya. Aku penasaran tenan. Nggih. Mau tekan ono ora apa. Nggih, Kang. Ya. Nggih. Biasa mulai iki ya, Pak. Pamit dhisik ya. Matur nuwun rawuh ya lan kalepatane putune nyuwun pangapunten, Mbak.